yo garek mlebu to rene. Nah, gini carane lek anu wonge nyemplung ning kono itu kan dijoglang to. Iki garek nyekropi munggah ngene. Udah mungkin banyak yang menyimpang. Ilmu teori sama praktek ini teori yang dipraktekkan belum tentu wis karo angen-angen. Nah, tapi kalau ilmu praktek tidak bisa dibantah. Ngono kuwi. Jadi ngene iki posisine. Untuk mentahnya seperti ini. Nah, gimeng simpel seperti ini kan? Saron. Ketara ora sulap ora? Sulap ora? Apa tak templekne ning kono? Kuping Jon. Warna oke. Susunya juga oke 2. Udah maju rene. Rene, Nduk. Ah, buntutnya ben ketara. Rene. Up. Buntut der. Ya kan? Kuping yo wis meng sedeng ning kupinge ngono ae. Kok apik banget ta. Ndak elek banget yo ndak di era sekarang iki. Halus yo bonjero. Iki oke combura sudah mempeng. Iki ana songo-songo. Buntut keder. Amin dawa iki kupinge. Nah, iki juga anak kembarane, iki anak songo-songo. Ndase wis mulai berung. Nah, iki bodine meh persis. Nih. Lah, buntute yo ngeder. Iki comboran wis nyengkut. Ya ta? Iki comboran wis nyengkut, terus susu yo nari lemu ngedot. Regane pira kuwi padha karo kengkel 15. Heeh, cuman beda usia. Piye carane lek njimuk serintil atau kohe bila kandang itu depannya tertutup? Yuk geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini banyak sekali pertanyaan yang mungkin belum pernah kita jawab. Padahal konten-konten yang dulu awal-awal belajar konten ini sudah ada keterangannya tentang bagaimana cara pembuangannya serintil, cara pengambilannya kohe, dan cara panen mutiara hitam. Jadi oleh cara ngarep ditutup iki jelase mburi ya dibuka to, Bang. Lek ngarep mburi tertutup berarti samping kan dibuka. Jadi lek enek ngarep iki mesti gandengane ada belakang. Bila ada belakang pasti ada depan, itu sudah rumus. Karena orang enek tembung ngarep tanpa enek tembung mburi. Orang enek muncul tembung mburi tanpa enek ngarep. Jadi yo lek ngarep ditutup. Ini berarti wah apa kira-kira kok mburi ya. Ini harusnya kan yo iya ya. Kok ngono. Nah, ngono kuwi. Kira-kira apa ya apa kok mburi ya ngono. Jadi ngono kuwi. Jadi pengambilannya seperti ini dan mengapa di pada waktu konten pondasi itu nyapa di jarak-jarak sing mburi di jarak itu di berjarak ini. Di jarak-jarak ini. Lah iki untuk masuk. Ini untuk masuk aja kok kono kan ketara. Ketara ora iki. Lubangnya ini. Nah, ini untuk masuk. Masuknya piye? Yo garek mlebu to rene. Nah, gini carane lek anu wonge nyemplung ning kono itu kan dijoglang to. Iki garek nyekropi munggah ngene. Diadai ini. Diadai saksakan seperti ini. Ngono, caranya yo itu. Berarti lek depan ditutup, belakang dibuka. Nah kan? Wih, ini panen. Panennya pirang. Ayo rene. Yo, ini arep ono to. Kae, panennya pirang jam pisan, pirang dino pisan atau pirang tahun pisan. Lek kene ora ditarget waktu, geng. Nah iki. Kene ora ditarget waktu, sampai rono kae. Nah niki. Iki. Kene ora ditarget waktu. Sembarang dengah-dengah sing jimuk. Dengah-dengah sing jimuke wis sapa-sapa sing jimuk iki, serintil iki bebas sapa-sapa sing jimuk iki. Bolongane ngene lho. Lho, bolongane lho. Nah, iki cara ngerti ya, Kene ketara. Nah, iki bolongane iki. Ini iki. Iki bolongane dinggo jimuk serintil. Nah, iki. Iki yo kena diwehi kayu ngene iki yo kena diwehi cor. Tapi sing awet ya cor. Sampai enggak dipangan rayap karena ini tumpuan paling belakang. Ngono kuwi. Nah, iki. Carane jimo ya kuwi wonge mlebu rono disekrop metu diadahi ning kene iki. Enak ya. Enak.
Jadi lek Ini jerone apa ya sing anu Pak Cek? Keduk neh, apa nih? jerone wi. Jero Jero kuwi lho. yo mbiyen kae kedukane. Keduk padha Oh, ya. engko tak dudohi pondasine sing Kono. sing rum jadi kan enek, tak dudohi. Bakale seperti apa dan nanti kita buatkan lagi waktu pembuatan pondasi lagi. Ngono tak kiyekne pitin nih. Marai lek video sing lawas-lawas ketumpuk sing anyar kan Ilang. Yurane yo ora ilang. ilang mesti. Sor. Oh, lek Keweru. meti sitok-sitok ngono ya alhamdulillah. Delok sitok-sitok ngono. Tapi kan kadang ya wis berapa tahun ngono kedrisep video baru akhirnya ya ngene iki carane jimuk srintil ngene iki. Dan ini tugasnya siapa? Lek di sini tugasnya sapa-sapa sing jimuk. Dengah-dengah sembarang. Kadang ya 3 sasi pisan. Kadang ya sampai setengah tahun pisan. Kadang ya sampai apa jenenge setahun ora mesti nek kene iki bebas apa-apa. Tapi dengan satu syarat yo kudu resik. Enggak oleh diplenco-plenco ngono. Rata udan. Kudu lek dijimuk kono ya rek ngono bareng nanti kabeh. Dadi engko srindile ben ora ngene-ngene dadine. Dadi ora oleh dicemul-cemul. Bebas. Kene diwehi ngene iki dijoli apa? Yo ijol comboran yo oke gak jane yo sembarang lek kene iki lek sindil enggak tahu mempermasalahkan. Dan pembuangan sindil ini tidak kami permasalahkan beserta kegunaannya. Maksudnya paham ora? Iya piye? Maksudnya ngene. Jadi legen sindil ya cukup ngono kuwi. Yang penting untuk tekstur tanyanya bagaimana terus nanti dihuni wedhus piye ngono. Kan pernah kita ngonten salah satu kandang yang itu lho dongkelono aku ngono ta. Lah kuwi dicor. Oh. Padahal dia ngene posisine ora ning kalen. Kecuali nek ngene nyekemek ngono ya mbo, tapi cari ya kudu mungiring tenan. Banyak yang salah sangka ketika ngisore kuwi dimeningi menurut sing ngopeni. Tapi kurang mening menurut sing huni. Iya. Iki gurungane iki. Mening rapi menurut sing ngopeni atau sing duwe. Tapi kurang mening menurut sing huni. Jadi misalnya ngene iki, pemau gawe kandang, aku. Wah, ngisore tak lus. Lumbro tak winten. Iku sing nyaman kan nek dhewe. Wedhus ora ngerti inten, ora ngerti dilus. Ya ta. Tapi wedhus nguyuh, wedhus ya njerintil. Nah, kuwi supayane karena wedhus manggone ning kono terus ora kaya ning alas. Ning alas kan sak tok-tok ge yo ngolah ngalih ora sampai nyekemek apa ora sampai piye ora sampai mambu mesti ngalih ning kene ndi. Lelek wedhus dikrangkeng. Mau nggak mau dia kan harus di situ. Dan selama kambing itu belum dijual atau belum pindah alam kan yo tetap di situ ibaratnya ning dhuwure kuwi. Berarti yo ampre engko yo mikir sing huni barang ora mikir sing ngopeni. Kuwi. Akhire engko tak resiki ngono. Nah, timbang resiki ngurusi srintel preyangur nguyang wedhuse, ngresiki latare, palung pakane supaya didemok wong ben rabi ora gila piye. Ya sesuk engko akhire setiap pagi saya bersihkan. Akhirnya setiap isuk repot ngurusi srintel wedhuse tledor. Iya kan? Oh kan? Akhirnya repot ngurusi srintel. Wah, srintel tak resiki, tak saponi bendino. Akhirnya dhuwur ra kober guyang, ra kober resiki. Akhirnya diresiki ngisor, akhirnya dhuwur. Nah, kuwi kurang. Berarti mungkin kena diatur berarti ngisor ya ditokne. Ya, mungkin kalau daerah sini tanah dan diserap, disedot ya toh. Karena mungkin banyak yang menyimpang. Ilmu teori sama praktek ini teori yang dipraktekkan belum tentu tis karo angen-angen. Tapi kalau ilmu praktek tidak bisa dibantah. Nggak kena dibantah. Tapi prakteknya itu harus berjarak berkuota. Berapa lama dan uji tesnya dari berapa tekstur tanah kan yang ngono. Jadi itu kita harus semua dipodo belajare. Dadi lek ning kene ya simpel ngene iki. Soale lemburi ning kene ora patek diliwati wong. Jadi wis ngene iki. Sing penting bawa aktivitas ning ngarep berarti ngarep diresiki. Wis jero kandange ya diresiki. Nah, saiki tak dudohi apa pondasine. Nah, iki yo rene metu ndi? Ku kene. Oke, rabasine ya. Kene.
Ya, kene. Tak dudui. Tak dudui. Nah, itu ngarep kan ditutup. Ini. Ngarep ditutup supaya ini apa ya raketang-ketang ben rodok mening lah carane ben rapi. Enggak nih lah. Sing tak omongne mengke nyapa? Mburi ora usah dipikir, iku sing mikir sing tukang resiki srintil. Ora usah dadak ben esuk resiki srintil. Resikono dhuwure sing pas iki turane wedhus. Jadi iki sing luwih timbang resiki kuwi mau luwih penting resiki iki. Aja sampai awake dhewe, ukure awake dhewe ngene gila apa meneh wong. Mesti tangan posisi ning ngene lho. Aja sampai gila. Lha iki lek aja sampai gila apa meneh wong kan ngono. Nah, lebih baik dari sini. Wis iki. Nah, iki tak dodoi. Ini kan ngarep tutup kabeh ya. Ngarep tutup kabeh iki. Ngarep tutup kabeh. Iki ngarep tutup kabeh. Nah, iki tak dodoi bakal pondasi, sangat simpel, sangat sederhana. Tapi untuk kekuatan uji tesnya kayu semene-mene iki kae sing kono ke 5 tahun ya urung berpindah posisi. Belum mengalami keretakan, ya belum mengalami keamblesan. Ya ta? Hah? Ora. Pondasinya ini. Nah, ini. Oh, kono bisa. Ini posisinya. Keempat do to hari iki. Cuman iki kan ruangan serindile. Nek kamu masih ada serindile. Iki lumayan rupanya putih karena garing ora nek yupi ya mengireng mergo kan yo teles. Ya kan? Maksudnya lemah itu tidak kuring seperti ini. Tetap gembur. Ngono kuwi. Jadi ngene iki posisine. Untuk mentahnya seperti ini. Nah, yang simpel seperti ini kan? Sangat apa? Oh, gang iki. Gang iki. Yo lebih baik cor. Lek kene kayu. Golek keklasikan. Iki kayu iki. Kayu mene-mene. Kita padane meret kuwi. Iki ukurane kandele 8 kene 12. Wis saya kira sudah roso ya. Nyatane kae 5 tahun ya roso. Tapi lek nggak mau resiko ya iki cor gange iki. Mari iki kok kan ditumpangi dliko. Ngono. Iki kudu dibalok. Ngono. Lek ra nek baloke arep numpang apa? Ngono. Lah engko tak dudoi sing cara pembuatannya. Nah, kemarin kita alhamdulillah dapat penggarapan dimulai 0 sampai finish. Engko tak dudoi. Nanti kita beriki ke sana ya. Penggarapan pondasi ya. Nah, ngarep ditutup ini iki. Ngarep ditutup dingengeni rong boto karena kita sisakan 40. Nyapo kok kudu 40? Yo tak dudoi. Kene. Nyapo kok kudu 40 ki ya, ngene. Nih. Di sini ukurannya 40 kita. Dari lantai emper ini sampai ini 40. Ya toh? Kenapa 40? Karena gliko saya ini 7 tambah 3. Lah ini kan tutupnya 10. 40 tambah 10 berapa? 50. Berarti posisi kaki sampai nanti anjloknya itu berapa? 50. Nah, berarti tidak usah nggae on. Nah, terus akhirnya posisinya rada-rada pas. Yo amit sewu iki, amit sewu kowe tak nggih percobaan genten. Kowe posisimu karo aku kan yo kacake enek 30 cm ya to. Durmu kan 150 kayak gini 190. Kowe genten ngono aku tak jajal delok nyoting. Tanganmu mau template kenyangklakan apa ora? Nah, kita uji tes untuk postur yang lebih pendek. Lho, pas ora? Nyangklakan ora? Jadi saiki dodo. Yo tanganmu ning dhuwur kowe dodo. Enggak ngono meng lho, tangane yo ditumpang ning ngono mengke kowe rada dodo. Nah, wi penak apa ora? Nah, wi ibarate lek carane gange kuwi lebih dari 40 atau 50. Nah, maksudku itu seperti itu. Awas tangane yang kamera. Nah, itu. Ya sing ngono kuwi mengke serintile. Ya blakrah kon diti to. Tapi ra apa-apa kan saling apa.
Ngomongne kono mesti ngomongne ngarep karena sing dipitakone kuwi ngarep. Ngarep. Ya ngarep kandang model ngono kuwi piye le jimuk srintile kan ngono. Lah ya kuwi mau jawabane komburi dari belakang. Lah, dari belakang piye bentuk model pondasinya? Dari belakang bentuk model pondasinya seperti ini. Nah, lek ngarep ini, coba di sini kameranya dari depan posisi depan pan. Ngarep kan ditutup iki depan ya. Lah mburi diganggang ngono kayak dige dalan uang jimuki trintil. Paham Bu nggih? Nah, ngoten niku. Ya ngono kuwi lek ngarep ditutup berarti mburi dibolong untuk mengambil serintil atau kohenya. Ngono kuwi. Jadi akeh sing kemarin yang bertanya iki. Kemarin yang bertanya akeh iki, ngono piye terusan nek jimuk serintil? Lek jimuk sih ya sing jimuk ngene iki padha kabeh. Ki wong nyemplung rono. Nah, yang bolongannya emang ini sebaiknya cara lebih bagus daripada bingung-bingung kayu semene gedene kok jelene kene ya ta. Iki dicor ae, core mek 2 meter. Digang neh ngono, gang 2 meter, gang neh 2 meter. Ngono kuwi. Jadi untuk jalan orang ke serintilan, untuk mengambil serintil. Nah, untuk pupuk. Ini sing jimu wong endi sembarang lek kene. Pokoke resik. Jadi resik maksudnya kok kene sampai kono ora dijegang gang. Oh, kadang pas sing kono rada teles ngono, ora urus. Iya, penting resik ngono. Lah oleh anu. Lah sing kene sing dipermasalahne ya kuwi. Lah kene ora adol serintil. Oh kuwi. Lek kowe gelem jimuk iki mok resiki, olah. Aja digang-gang ngono. Ya kadang kan jimuke serintil pas dhuwur kan posisi kene iki kan tiap harinya guyang. Dan kamarnya bergonta-ganti ora panggah kuwi ngono ya. Lho kok pas sing di posisi pas guyang kuwi kan otomatis kene kan anu kan apa teles. Ya pas kuwi biasa jipuk, oh ndak boleh. Ya wis ditinggal sesuk dialeni neh kan ya bisa. Nah, ngono lho maksudnya. Maksudnya seperti itu. Apa kurang jelas? Wis jelas ya? Wis ngono kuwi bila ngarep tertutup berarti mburi dibuka. Lek enek ngarep mesti enek mburi. Lek enek mburi mesti enek tembung ngarep. Nah, berarti lek ngarep ditutup, berarti cara lem jimuk piye mburi tak buka. Ben supaya ne kena tinggi liwat jalan manen sritil. Lah samping no. Nah, apa ora tahu aku gawe kandang sampinge iki duwe. Tahu, set waknya ngene iki. Kandang di depan dulu. Oh kan? Ah, itu karena mburi tembok, ini tembok. Tak pepet pisan karena lahannya sempit. Ngarep buri tutup, ngijimukku ke samping. Tapi lek samping iki joglang aku mbiyen sakmene iki punjul. Iya karena dalannya mek siji. Mau nggak mau dia harus lewat sini. Karena lek tak jebol komburi liwat tanggane. Nah, kuwi berarti aku gawe iki ke pinggir. Zaman pada waktu itu. Ada di konten-konten kita ada yang awal-awal itu sudah kita buatkan. Yang ngarep buri ditutup, oh ya ke pinggir. Untuk sirkulasi udaranya ya piye? Makane iki joglang aku mbiyen jan jeru banget. Terus karo uangnya nyunggi petet. Ken ora sundul ngono. Nah, pokoke dadene kene sik sampe entek. Nyelot rene-rene timbang 1000, akhirnya sarono ya disunggi liwat ngisor ngene iki. Pincalnya pinggir. Dan itu dulu sudah pernah kita buat. Waktu kandang posisinya ini. Nah, ini dulu kan di depan rumah. Ini kita pindah di belakang karena semakin sempit. Acaranya saya apa jenenge oke. Akhirnya kita manfaatkan untuk satu dulu garasi, dua penggarapan kandang karena belum punya lahan. Ya kan? Ya walaupun lahannya sempit kita maksimalkan untuk aktivitas. Biar supaya apa jenenge? Roda itu berputar. Nah, genine ya ben bangga buleng. Ngono kuwi. Apa nah iki sing kurang? Babakan serintil. Serintil persak piro rate kon? Mbuh ora ngerti, aku ora begitu mempermasalahkan tentang itu. Sing tak ngerteni pokoke kuwi len jimo ya kudu mau resiki. Ngono tok. Mau resiki maksudnya iki ora kene terus dipacul neh kono ngenge sapa arepe.
Tentang apa? Tentang apa? Pira-pirane aku ora ngerti. Diwai bonus ora iki? Dagangan. Anak songo-songo putu barongan. Harga 10 juta. 20 juta 2 ekor. Set ke sini. Wos, ngamuk kae. Tak bae. Anak songo-songo, kuping ngompleh-ompleh. Kuping ngompleh-ompleh bleng. Dase jik mulai noto. Buntut der. Bulu sudah mulai tampak. Usia berapa bulan? Sekitar 5 bulan. Warna plus. Anak songo-songo berarti posisinya ini cucu barongan. Nah ini. Ini sudah juga oke. Tombura sudah mempeng. Ini anak songo-songo. Buntut keder. Warna bagus. Plek bapak ya. Enak ini aneh. Nah. Set sini. Ya, wih ndak ini. Ini dari gestur cilikane songo-songo meh plek kaya iki jan rumah saku. Ah toh? Namin dawa iki kupinge. Nah, iki juga anak kembarane, iki anak songo-songo. Ndase wis mulai berung. Nah, iki bodine meh persis. Nih. Ini lehere ombo. Iki kayak kemburi seperti itu. Rono. Nah, iki kan peliputan. Nah, set. Anak songo-songo kembar 2. Milio 10-an juta, mau tuku loro oleh, mau tuku siji oleh. Lek loro piro berarti 10 tambah 10. Dinego bisa. Lek siji 10-an. Tambah bonus nah. Oke, hubungan jemple lagi. Oh, bonus loh ya iki, bonus konten maksudnya. 10-an juta anak songo-songo sehat, ora sangklir juga nantinya bisa buat pejantan. Usia 5 bulan, didot oke, dicomber ya oke, rambanan ya wes oke. Wimeng anak songo-songo, pernah putune, nah, kita sepilnya buyute barongan, anak 17, ya toh, putune sakira, buyute barongan. Usia masih menuju 3 bulan. Awake. Usia menuju 3 bulan. Ini. Wedok, lek emang lanang, iki wedok. Bodinya seperti ini, bentuknya seperti ini. Iki anak 17. Saya tak sepilne babone. Buntut gede der, udah maju rene. Rene, Nduk. Buntutnya ben ketara, nenek. Buntut der. Ya kan? Kuping yo wis meng sedeng nang kupinge ngono ae. Kok apik banget ndak elek banget yo ndak di era sekarang iki. Halus yo bonjero. Iki modele. Awak ngek. Regane piro padha 10-an juta. 10-an juta. Dot nari susune. Combor yo wis lekas cemil-cemil. Ramban ya wis lekas cemil-cemil. Usiane menuju 3 bulan apa 3 bulan ya iki ya. Untuk aktene. Semua berecording. Geser lagi 10 juta ya. Nah, kita dudoi sing rodok. Sing rodok iki mari butuhe rodok oke. Iki padha anak 17. Usia OTW sama, OTW 3 bulan. Ndase delon. Ketara ora sulap ora? Sulap ora? Apa tak templekne ning kono? Kuping don. Warna oke. Susunya juga oke 2. Karena bahannya cek mentah, baru ndudah. Kok harta karun. Kuping ngiwonengen utuh. Ora nek klitikane. Nah, ini. Ono kene. Nah, ketara ora iki. Iki ndase mulai berung-berung iki. Yuh. Nah, iki ketara ora. Kalung wer, geker, sepaton ngiwonengen dan ngarep buri. Buri sisih. Persis bapake plek. Iya. Plek bapake. Bapake kan sisih kono ya reneng, padha.
Tara ora? 15 juta. 15 Iki. betina. Betina, anak 17 buyute barongan putune Sakera, putune BCA. Nah, geser lagi, tak wae bonus nah. 15, 10, 10, 10. Ada 2 anak songo-songo, 10 jutaan jantan-jantan. Usianya 5 bulanan. Terus ada anak 17 usia menuju 3 bulan, 10 juta. Usianya hampir sama. Ini tak delok aktene selisih 12 hari. Regane 15. Geser lagi tak didoi yo. Iki wis aja heran iki tukang ngorak ngarik comboran delon. Wis karo comboran ndak umum. Yo. Iki lho sik arepe digugah lho. Ning ngarep lawang le turu. Yo. Nduk. Nih. Iki wis rada gedhi. Usiane meh padha sing kemeng 5 bulan. Yo rono nduk, rono. Hoplek. Wes, delok dhewe ndase. Iki Cama anak 17. Bagaimana? Alus jobo jero ndase. Ora. Ora brawi. Kupingin jobo jero renek klintingane. Ya kan? Warnanya dekre sisiang. Celok kono bengkutara. Sisian sing kene ning irenge, silang kono ning irenge. Kene dengkule putih kabeh, dengkul cuman bersepatu semua. Nih, bodinya. Model kepalane. Lah, buntute yo ngeder. Iki comboran wis nyengkut. Ya toh? Iki comboran wis nyengkut, terus susu yo nari lemu ngedot. Regane pira kuwi padha karo kengkel 15. Heeh, cuman beda usia. Ih, ndase ono. Wis oke? Oke, gue suwi-suwi anu, iki mengan mari bonus. Bonus liputan. Bonus entek ada 1 2 3 4 5. Ada 5 bahan. Yang 3 ekor betina, yang 2 ekor jantan. Yang 2 ekor jantan-jantan itu anak songo-songo berarti putune barongan ya. Regane 10-an, usianya 5 bulanan lah. Yang satu anak yang 3 betina ada anak 17. Ya umur telung sasi mau 10 juta, telung sasi sandinge 15, 5 sasi 15. Semoga menjadi informasi yang bermanfaat. Ada tutur kata yang kurang pas kami mohon maaf. Disiarkan dari kandang Bakoh Cabai Merah Farm yang beralamatkan di Desa Sulokajang, Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Tema kali ini yang sesungguhnya adalah pertanyaan carane manen serintil atau kohe. Bonusnya ada dagangan daripada hambar konten serintil tok. Sing ngolehne serintil kita konten dan ada dagangan 5. Untuk dagangan kawin-kawinan masih ready semua. Ini kandangnya penuh walaupun ada per kamarnya satu-satu ya enek sing loro. Nah, itu program gratis kawin. Iya kan? Dan itu terus berjalan untuk mengupgrade keturunan. Wis ngono ya bocorane. Jadi tuku wok ini gratis 4 kali kawinan sak pertama. Bar anak pertama seram bayar. Yo umume lek ngawekne yo gak ono rokok, lek sing ngawekne ben raplung-aplung ngono. Lah, ndak maksudnya sing ngetokne jantane iki lho. Lek umat kan yo mesti digabrus. Ndak bayar. Ngono. Oke? Sekian dulu liputan kali ini di kandang kami sendiri. Semoga bermanfaat. Lene gak manfaatnya tinggalan, sing enek manfaatnya kainen. Sing gak enek manfaatnya karo sing enek manfaatnya urang pilihane ya wis anggepen ini untuk menjadikan hiburan panjenengan semuanya dikala pas tidak ada aktivitas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.